repote dadi pedagang salate digawe gampang apa maneh dagangane laris durung salat ngakune ya apal ya wong kene ya awas nek arep ditabung arep salon ngati-ati soalnya mangke sing geter-geter mboten namung dadane maaf rada kasar sak kopok-kopoke melu geter awas ngati-ati soalnya wau panitia niku ngendikaaken Mbak Mumpuni kula niki nglamar jenengan ngantos ping 3 kula bolak-balik teng Cilacap 3 tahun warga Pasuruan nunggu pas empun badhe hari ya Allah Mbak Mumpuni niki masyarakat yo sudah menimbang dan memilih pundi lokasi pengajian sing paling sae niki adalah lokasi sing paling sae dipilih karo panitia senajan gone ngaji niki bulan sabit bentuke kaya gedang ini adalah lokasi paling sae mergo napa mestine masyarakat wis musyawarah apa ning lapangan bae ya ning lapangan musim mudan ki Pak nek teng lapangan malah mesake masyarakat nek kados niki tenggene emper-emperan warga umpamane ya sing disun nggih mboten Jawa tapi nek Jawa kan minimal nek teng mergi ngeten niki saged mampir teng dalem-dalem warga ngaten niku panitia lajeng sampai pun mboten namung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Fauzan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mugiono ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Syafaat ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Mukhallim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustadz wonten ing tlatah Pasuruan Watu Malang ingkang boten kawula wiji-wiji asma karimipun saestu boten ngira-ngira raos nakdim kawula ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Wonosobo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Jumini ingkang nembe rawuh terlambat jenengan. Kula sing kegasihken apa jenengan sing telat? Jenengan sing telat nggih, terima kasih sudah sadar diri nggih Bu DPR ya. Bu DPR Ibu Jumini sesarengan panjenenganipun Bapak Soleh selaku anggota DPRD Kabupaten Wonosobo ingkang alhamdulillah juga hadir. Beliau-beliau ini adalah wakile panjenengan wonten ing dhuwur mriku. Mugi-mugi dados DPR sing amanah Allahumma.
Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Watu Malang. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Oni Wiono selaku camat kita sing nyentrik banget dadak nganggo iket-iket barang. Pak Camat, matur nuwun. Pak Camat Bapak Oni Wiono dan seluruh forum komunikasi pimpinan Kecamatan Watu Malang, Bapak Kapolsek Bapak Ndaramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Pasuruan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Slamet selaku Kepala Desa Pasuruan, soho Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten Watu Malang, mugi-mugi berkahipun Bapak Slamet dados Kepala Desa Pasuruan, nambahin manfaat ugi tambah maslahat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Ustadz Mukhalim dan seluruh keluarga besar Dusun Pasuruan, saya minta tepuk tangan dulu nggih panitiane. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar, panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia warga Pasuruan tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparing rezeki sing barokah, mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah, Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiah Suryanang Dotul Ulama wonten ing tlatah Pasuruan. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan muslimat, pimpinan fatayat Majelis Taklim se Kecamatan Watu Malang ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Gada Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, pemuda para sinoman wonten ing tlatah Pasuruan ingkang tansah kula banggaaken. Mboten supe dumateng Jamiah Maulid Simtudror ingkang kawula hormati, jamaah qasidah, para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, diparingi putra putri soleh solihah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang antuke ngaji teng tikungan, ngaji kok tikungan kayak gini ya. Jujur mawon niki ngapunten Pak Camat, jalan-jalan sambil megang rambut, memang dalan Pasuruan gawe pating kerembut. Malah dikeproki barang kula deg-degan banget. Kula kan wau pun miyos mriku. Kula batin, kok dibablasaken tekan dhuwur pengkolan kono. Lah pas teng pengkolan niku wonten angkot doplak nggawa ibu-ibu jamaah. Kula saking deg-degane nunggu niku karena jamaah saking ngandhap lagi munggah, kula ngentosi tak wacan niku angkote, jika tidak punya hati untuk menghormati maka setidaknya punya otak, tek waca wau sampai Pak. Lah kula sumerep bareng liwat dalan niku sing inggil mriko, kok niki pengajiane bablasno lewat kono. Aku batin, ki berarti ana pengajian rong lokasi. Kaya iki udu pengajiane mumpuni, wong mutere tebih banget mriku, Pak. Nyong batin dene ora gutul-gutul. Pirsa gutul, Pak? Gutul niku tekan. Kula batin dene ora tekan-tekan. Oh bener, ki mau berarti sing ngajine ning pengkolan. Ki kaya udu pengajiane mumpuni, ana pengajian lintune meleh, muter dugi ngandhap manjat sing dalane mandan bosok setitik niku wau niku. Manjat mriki aku batin, ya Allah, pancen dalane pating kerembut banget, nah yakin tenanan. Tapi kula nggih heran malih, kok iso pegunungan ngeten niki sampai sing ngaji nggih nang dhuwur saka listrik barang. Wampuh-ampuh ki piyayi mriki. Ngaji nganti padha mabur kabeh ngono kuwi, ya Allah. Aku ya heran, kan dugi mriki kanan kiri gunungan kabeh, omah ya longko. Lah kok tekan Pasuruan iki sak menten kathah piyayi kula nggih batin, ki menungso tenanan apa udul? Menungso tenan, Pak? Alhamdulillah lho, akeh sakmene metune saka ngendi jenengan? Oh saka Bolongan, iya. Masya Allah, inilah warga Kecamatan Watu Malang, tepuk tangan dulu luar biasa.
Kula nggih ngucap kali panitia, senajan mergine dan pating slesep kados niki modele ngaji ben namung seceklok celek kobekan. Modele kados niki mergine yo ekstrim, tapi angger masalah bab ngaji niku nomor 1 sampai kula ndonga mugi-mugi watu Malang dijauhkan dari segala macam malapetaka, dijauhkan dari segala macam bencana, dijauhkan dari segala musibah, anda dosakan manfaat lan barokah. Amin Allahumma. Nggih, sugeng rawuh Bapak DPR juga ya. Pak Suwondo. Nanti apal banget kula kali DPR Dapil Watu Malang. Pak Soleh. Pak Soleh mboten rawuh jenengan Pak sinten? Dalem? Oh garwane. Garwane bojo Mini. Oh, Lurah Binangun sing pas wau ngaji kula kliwatan. Siap-siap monggo Pak Suwondo, alhamdulillah. Oh nggih, wingi katokan saiki sarungan. Hampir salah alamat yang batin ki DPR apa pengantin sunat. Atur nuwun Pak Suwondo, monggo-monggo alhamdulillah. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji puhaja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Wonten pangandikan mungeleng ngeten, sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang suatu masa teng zaman akhir di mana ngaos pengajian niku adalah ka jihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Pancen wong ngaji niku ganjarane ageng. Soale wong ngaji niku mesti ujiane berat. Rawuh wonten mriki Pak wis mbayar doplak. Doplak napa namanya cara mriki? Niku angkot cuak cara mriki. Cuak Pak Camat. Cuak. Wis mbayar cuak, rawuh wonten mriki urung mesti keduman snack, durung mali mbayar parkir. Malah rawuh teng mriki ya ora bisa mriksani raine mumpuni. Nek lebar salat duhur niku kan paling enak nyekel remote, scroll TikTok, goreng bakwan karo pijet-pijetan. Tapi kok jenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki niki sing diwastani kajihadi fi sabilillah. Ngaji niku berjuang teng dalane Gusti Allah. Sebab wong ngaji pancen berat. Setan niku sampai ngucap begini, tenggene Al-Qur'an diabadikan, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Kula mumpuni. Sik. Mandanono sing klentu. Duh Gusti Allah, kula niki setan. Aja gugupen. Duh Gusti Allah, kula niki mumpuni setan. Ki nembe ana ki pengajian jamaah ngarani bunyaine jare mumpuni setan. Wis sing nganggo batik abang ki. Kang Sarmin, ya Allah jenengan ki wani-wanine ngarani jare mumpuni bunyai setan jajal. Tak ulang ayat Al-Quran, fabima aghwaitani la aqudanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula bersumpah, ora nganggo mumpuni, ora nganggo setan. Pleset-pleset no karong pasuruan. Ya Allah, kula bersumpah gara-gara makhluke panjenengan namanya Adam, saya dikeluarkan saking swarga, maka sampai kapanpun kula bakal nggodha anak Adam yoki menungso supaya menungso tergelincir gawe dosa, ora liwat dalan sing lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Tukang ceramah kok kewonan lakon. Jebule pancen setan niku akan selalu dengan berbagai macam cara nggodha kula jenengan. Kenapa kok setan kurang gawean temen? Mawin dadak gaweane nggodha menungso. Kenapa kok ora nandur lombok bae karo tomat? Kenapa orang ngurusi MBG karo daftar P3K?
kok mawi sibuk nggodani kula jenengan? Karena ternyata setan niku makhluk paling sadar diri. Saking sadar dirine setan, setan niku ngertos mbok kelakuane kaya apa ben ning alam dunya, ujung-ujunge setan ki manggone teng neraka. Lah setan niku ngertos ujung-ujunge mesti manggone teng neraka, mula setan golek kanca sing sekathah-kathahe saking kalangan menungso supaya gawe dosa, supaya masuk neraka bareng, go ancik-ancikan para setan. Naudzubillahi min. Mula ngaji niku ganjarane paling gede. Soale wong ngaji mun digodha setan. Nek ana wong ngaji ngeten iki, Pak, sengaja setane teko maring tengah-tengahe jamaah, setane karo nyebaraken tepung teng socane jenengan. Itulah kenapa wong ngaji mesti rasane ora mung tekan kono. Nek onten pengajian begini setane teko maring tengah-tengahe jamaah, setane nyebaraken paku ning tempat lungguhe jenengan. Itulah wong ngaji rasane arep obah mawon. Sing sukune slonjorno gubet kanan geol kiri lencengke malih gubet mburi. Niku sing ngaji, lho kok sing difitnah rematik karo asam urat. Sing ngaji mawon digodha setan. Apa malah sing dadi camat? Ngati-hati, Mat. Apa malah DPR? Nini Jumini karo Kaki Suwondo. Lurahe ora. Melas lurahe wis gering tahunan kayak gitu. Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Leres to niki sing putih ya Allah. Lurah wis gering ngono ki melas. Sudah berapa periode Pak Lurah? 1. Ya Allah, pantesan masih gering. Jebule urung balik modal. Besok pisan soal ini Pak, ya Allah. Ternyata menawi pejabat ada setan yang khusus menggoda para pemimpin. Namanya setan Akwan. Setan apa, Bu? Sanes bakwan. Setan Akwan Yusartina. Setan Akwan niku nggoda pejabat. Jam 8 isuk kudune wis ning kantor, malah jam 8:30 isuk esi medang kopi njago ngungkang-ngungkang nang gone bojo nom. Sing nerima BLT harusnya masyarakat miskin, tapi sing nerima BLT sedulure dhewe. Jenengan ngeproki sapa? Ben DPR camat karo lurahe do gontok-gontokan, langsung senggol-senggolan sampeyan udu. Pejabat digodha setan. Mula kenapa minimal pejabat kalau keluar rumah mau berangkat ke kantor mboten namung ndonga Fatihah, mboten namung ndonga metu saka dalem, tapi ndonga Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinabah. Kudu kena ben Kaki Suwondo iso nirokno. Ngunapal nggih Pak Suwondo, anak buah mertuane kula. Kawit alit, kawit SD, santrine Pak Kiai Haji Usman Ridho. Masya Allah luar biasa. Pantesan gue dadi DPR yo wis rada suwe. Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang hak niku hake kula. Lan paringono daya kegiatan kangge kula kon nglakoni barang sing hak niku wau. Dilanjut dongane wa arinal batila warzuqna tinabah. Dan tunjukkanlah kepada kami bahwa barang batil ya barang batil. Barang batil kira kena dilakoni. Terkadang Pak Camat, Pak DPR, Ibu, Pak Lurah barang, terkadang kita niki tahu di hadapan kita kue haram, tapi tetap diterjang. Kita
ngertos niku barang batil tapi tetap dilakoni mergo napa mboten nonton daya kekuatan mergo kalah karo nafsu. Kula kenapa dados pejabat minimal pernah ngaji, salate kudu sing tenanan ben mboten gampang kegoda setan akwan. Soale kata zaman seniki pejabat ketika dilantik nggone ndonga enggak ndonga Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaah, tapi nggone ndonga Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Dongane ndonga buka poso, Pak. Zaman seniki buka poso kan geragas. Kabeh-kabeh daharan kudu mlebu weteng. Jajal anggere pejabat dilantik dongane ndonga buka poso, bahaya. Akhirnya aspal diuntal wesi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak, pak kayu glondongan doyan. Na'udzubillahi min. Tapi jujur teng Watu Malang niki kula ngaji bolak-balik, tidak hanya camatnya, tidak hanya lurahnya, DPR remen banget ngaji. Tepuk tangan dulu dong buat pilihan-pilihan jenengan niki. Niku kami masyarakat titip, saestu titip Pak, titip nasib barang karo lurahe karo DPR karo Pak Camat barang, jan saestu titip nasib. Tapi alhamdulillah pas kula ngaji teng Watu Malang biyen teng pundi niku ngandhap nggih. Sabrang Sari sekitar 2023 napa 2022 mbiyen ki. Mergine si bosok seniki halus kabeh, tepuk tangan sapisan malih. Terima kasih loh Pak DPR, Pak Camat, dana-dana aspirasinya barang, Pak Lurah termasuk. Ya kudu disanjung barang melas. Berarti insya Allah nek dalane halus, masyarakatnya makmur, berarti DPR, camat, lurah, pejabat memiliki lulus ujian saking setan akwan. Udah setan bakwan Pak, setan akwan. Ke DPR digudo setan, petani pedagang digudo setan Pak. Setan sing gudo petani, setan sing gudo pedagang namanya setan zalitun. Saya ulang, setan zalitun. Zalitun niku khusus nggodani menungso sing khususnya podo dagang. Nimbang lombok sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Ini namanya ketempelan setan zalitun. Lomboke sing bosok ditokok tengah, sing apik-apik ning pinggir, supaya sing bosok meluk payu dol ketuku. Itu namanya juga ketempelan setan zalitun. Kulake asline 8.000 tapi ngomongnya jare 10.000. Esi ditambahi mali ya dilarisi niki lawongan urung dahar sarapan kawit enjang. Ketambahan ngapusi barang termasuk ketempelan setan zalitun. Dadi nek teng mriki Watu Malang ana bakul pedagang petani kok jujur, ora jujur, ana pedagang petani kok gawe curang, ora usah diundang asmane, undang bae zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris, durung salat ngakune. Ya apal ya wong kene ya. Awas nek arep ditabung arep salon ngati-ati. Soale mangke sing geter-geter mboten namung dadane, maaf rada kasar, sak kopok-kopoke melu geter. Awas ngati-ati. Soale wau panitia niku ngendikaaken, Mbak mumpuni kula niki nglamar jenengan ngantos ping 3 kula bolak-balik teng Cilacap 3 tahun warga Pasuruan nunggu. Pas empun badhe hari ya Allah Mbak mumpuni niki masyarakat yo sudah menimbang dan memilih pundi lokasi pengajian sing paling sae. Niki adalah lokasi sing paling sae dipilih karo panitia. Senajan gone ngaji niki bulan sabit bentuke. Kaya gedang. Ini adalah lokasi paling sae.
Mergo napa? Mestine masyarakat wis musyawarah. Apa ning lapangan bae ya? Ning lapangan musim mudan ki, Pak. Nek teng lapangan malah mesake masyarakat. Nek kados niki tenggene emper-emperan warga umpamane ya sing disun nggih mboten Jawa. Tapi nek Jawa kan minimal nek teng mergi ngeten niki saged mampir teng dalem-dalem warga. Ngaten niku panitia. Lajeng sampai Bu mboten namung lokasi sound system niki pun musyawarah badhe nyewa sing pundi niki pun musyawarah. Wis rawuh nang gone Mbak Erna. Mbak Erna dirawuh karo ketua panitia. Panjenenganipun Pak Ustad Mukholim rawuh mriku. Kula niki arep nanggap sewan hajate sound system jenengan, Mbak. Oh lah badhe nggih napa nggih pengajian. Kiyaine sinten? Mumpuni aja nganggo sound system kula. Sound system kula niki namung kangge kelas biasa. Sing nek nanggapi mumpuni kudu sing glegar-gleger sing sak kopok-kopoke geter. Ora apa nggih? Nggih. Berarti Bapak Ibu niki jan saestu marga masyarakat Watu Malang niku piyayi-piyayi ingkang lembah manah dan memposisikan diri. Ora dumeh nuwun sewu, kadang-kadang kan sambil numpang anget. Sound system kok ditanggap ning hajat gede mesti ya dadi terkenale. Tapi si Mbak Erna niku arep disewa karo pengajian mriki ngucap mboten kula kelasé mboten kuat menawi nggih acara gedenan kudu sing luwih gedhe malih niku lek nanggap mumpuni wong sound systeme kudu sing mantep. Ngaten niku sing akhire iki sound system nganti padha mabur melayang niki kabeh Pak. Ben golek ngaji swantene dugi mriko-mriko tepuk tangan nggih panitiane. Masyarakat Watu Malang nggih masyaallah piyayine jan tenanan wong-wong sing aling ibadah. Mugi-mugi saged pikantuk kasuwargan kabeh Allahumma. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sareng-sareng. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Repote dadi petani, salate terkadang lali. Apa maneh musime tandur, salate diundur. Ya Allah, salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi pejabat, salate terkadang telat. Apa maneh sing dadi camat, salate diloncat. Ya camat kene ora salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Onjana buntute barang sekedap mergo tenanan Bu sing geter napa ne? Ora usah ditabu malih. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang. Apa maneh dagangane laris, pelem kecut ngakune. Niku juga ketempelan setan zalitun niku. Kabeh kula jenengan iki digodha setan. Jangankan pedagang, jangankan pejabat, lagi ngaji golek ngilmu ibadah ya digodha setan. Sik niki disawer dulu buat qosidahe. Niki qosidah saking pundi? Oh saking mriki. Luar biasa, tepuk tangan rin. Pemuda-pemuda mriki mawon. Ngapunten Bu dipasrahaken nggih. Nyon tolong nggih qosidah mriki alhamdulillah. Niku nggih anu pun latihan kawit kapan niku lek ngiringi kula? 3 tahun lalu ya Allah. Bareng manjer langsung latihan.
khusus nggih perdana tampil niki. Masya Allah memang leres mending go solawatan niku ana kendange barang soalnya napa jamaah sakniki ya nderek seneng budaya pun mulai luar biasa kados menawi teng daerah Wonosobo niku dolalak napa nggih kesenian Wonosobo dolalak ketambahan lengger ketambahan malih kados warok teng Temanggung waroke Temanggung malah sering ditanggap teng Wonosobo yakin iki mesti do apal kidul kae manuk polo kan hafal kabeh pakanane opo onde si aja ditabu mendem tenanan nang kok ketimbang isine nggo warokan ya budaya silahkan budaya arep lenggeran dolalak sak piturute sing penting ayo budaya harus bersanding dengan agama kersane mboten kebablasan soalnya nem-neman saniki lagi seneng warokan kabeh rawuh kabeh do nonton ning kadang-kadang karo nggawa botol karo nggawa gendul mesake Pak melas budayane akhirnya dicampuri kotor karo wong-wong sing gak bertanggung jawab arep dolalakan nggih monggo dolalak lengger niku sing khas Wonosobo napa pundi nek dolalak niku Prareja kula ngertose malah Wonosobo nek Wonosobo lengger nggih nggih wonten dolalak barang teng Wonosobo biyen dolalak niku rada sopan Pak celanane niku ora nganti tekan ngisor ibu kota biyen rada panjang celanane niku pas kula alit kula sumerep piyambak celanane niku 3/4 lho kok sakniki nganti tekan caket ibu kota nganggo rok ngecacet ngono kuwi ya Allah kathok wis kaya cawet ngono kuwi modele sing blekan mburi nyerempet silit mburi blekan ngarep nyerempet silit ngarep lah ngono kuwi dibonceng-boncengke karo panitia numpak motor karo metatak kan dadi SMS maaf silite meletek separo ya Allah Gusti biyen budayane dolalak niku lek nganggo celana enggak sependek niku monggo nek kirane kok teng mriki wonten pelaku kesenian dielingaken celanane nggih ampun walaupun niku nganggo stocking Pak tapi kan stockingnya niku warnane kulit Pak dados niku nek menurut syariat Islam ya ora pas niku walaupun ngangge stocking ki dudu kulit asli kulit asline do boroken do akeh gambar mur karo baude ning nggih nun sewu celanane dipanjangaken budaya ya tetep budaya monggo nguri-uri budaya ya sae dalam rangka nopo ben keseniane mboten kepangan zaman kali budaya-budaya barat tapi nggih niku wau adab tata krama ketimuran kudu dijaga mudah-mudahan anak kita terhindarkan dari sifat-sifat maksiat terhindarkan saking sifat-sifat sing dolim amin Allahumma mula disebut ngaji niku kaji hadi fisabilillah berjuang teng dalane Gusti Allah sebab ngaji niku ngatur jiwa dandani ati tenggene kitab Ihya Ulumuddin ternyata Imam Al-Ghazali dawuh la yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune maaf nggih kula ngucap asu niku tidak dalam rangka ngucap kasar ora lagi ngucap sarung nggih mboten tapi niki maknani pangandikane Imam Al-Ghazali menawi kula ngucap asu maknani pangandikane Imam Al-Ghazali kok terlalu kasar basa aluse asu nek cara watu Malang napa Pak segawon sego kucing segawon ngaten niku menawi mbasake teng lare-lare alit nggih baung ngaten nggih utawi guguk ngaten niku nggih menawi basa Indonesiane kuwi anjing nek cara nggen kula Cilacap nyebute dog ya kan Cilacap orang barat dadi lek nyebut anjing dog nek basa Jepange kuwi kirik basa Jepang jenengan pe sing kurang dolan dadi ra ngerti Imam Al-Ghazali dawuh
la yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Jebule maaf, ini bukan makna lafdi tapi niki makna maknawi. Jebule rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali niku dudu rumah bentuk bangunan, tapi rumah sing dimaksud kalau Imam Al-Ghazali nggih pun menika atine menungso manaih kula jenengan. Dadi malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Malaikat rahmat boten mlebet maring atine menungso kalamun atine menungso tesi kepanggonan najise asu. Jebule menungso niki atine kepanggonan najise asu. Maaf Pak Kapunten, sak najise asu, jangankan air liurnya, jangankan darahnya, jangankan dagingnya, wulune asu sing teles nganti tekan yang namanya keringete asu niku mengandung najis Pak. Tapi sak najise asu secara fikih tesi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur tanah. Lek nyampur tanah antara basuhan pertama sampai ke 6 boten teng terakhir, berarti secara fikih sak najise asu tesi bisa disuceni. Tapi najise atine menungso senajan adus nganggo banyu sak segara ora iso najise atine menungso diilangi. Napa najise atine menungso? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugih kumayu gumagah pelit medit betitil bakhil kikir kucring jelantir kaya upil kudanil. Tepuk tangan sik. Kuwi ngomong ngono kuwi angil kuwi ngracike. Telung dina telung wengi ra merem nggone ngapalno. Najis atine menungso, ana sombong, ana kemaki, ana pelit, ana meri karo tangga. Najis atine menungso niku Pak, mbok didusi nganggo banyu akeh sak segara, angel ilange. Mula jenenge ngaji, ngatur jiwa dandane ati dalam rangka nyuceni ati, bersih ati. Nek ngaji kok malah ngantuki, berarti kiyaine lek ngaji tenanan. Tapi nek ngaji kok orang gawe ngantuk, berarti niku njenengan lagi ngaji karo kiai bungkusan. Termasuk dinten niki, kula niki kiai bungkusan. Justru nek kiai asli niku kiai sing teng dusun teng kampung niku kiai asli. Niki kiai bungkusan. Dadi nek jenengan kok ngaku teng kula ngefan karo jenengan ora pas wong kiai bungkusan kok difeni. Kula mboten nyuwun niki panggung tukul kembang dalam waktu semalam ora njaluk Bat. Kula maca shalawat diiringi atau tidak diiringi alat qasidah ora ngurangi esensine wong maca shalawat. Aku ya ora njaluk diiringi rebana. Malah nek ora diiringi rebana malah seneng ora mau dadak nyawer barang. Ikhlas nyong ikhlas tenang. Aja dipalekno. Ditampa bae tampa. Ikhlas kok langsung arep dibalekno ora. Maca sholawat diiringi atau tidak diiringi alat qasidah enggak ngurangi esensine wong maca sholawat. Tapi ning ngopo nek pengajane NU niku kok mesti wonten alat rebana? Karena niki nek ngaji akbar mesti disuwune ngaji rada dangu. Kula minggah jam 2 teng. Tak suwondo sing telat. Nini Jumini wis telat suwondo lho wi telat meneh malah. Gas, oh tebih. Kula nggih tebih banget malah. Kula langkung tebih malih. Malah kula niki pun kawit dinten Kamis dereng ketemu bojo barang, Pak. Lagi merantau kula niki. Kawit dinten Kamis kok garing sapa sing ngucap garing jajal. Camate ya Allah. Berarti nek ketemu bojo teles. Ya aku ora maksud kuwi. Maaf ya, saya walaupun sudah nikah baru usia pernikahan 1 tahun 8 bulan masih sangat lugu dan polos begini saya Pak. Dadi nek ketemu bojo teles, ora ketemu bojo garing. Napa niku?
Mumet aku. Kok rambute iki piye? Aja diterusno, aja diterusno. Ora dadi, ora nyandak pikiranku. Dadi kawit Kamis niku kula pun mangkat ngaji ora ketemu bojo. Wau pagi kula teng Batur. Saking Batur kula langsung bablasan mriki. Alhamdulillah mergine dawa halus kabeh pancenan. Lah bareng kula dugi mriki ana ibu-ibu wau ning nggone daleme Mbah Manten niku. Wonten mbah-mbah nggih sekitar yuswa 20 tahun kadose. Tanglet teng kula ngeten. Malah mboten ngertos kula niki mumpuni. Diparingi pirsa karo Bu Fatayat niki bunyaine niki si cilik. Piyai ini niku pancen asli Piyai Wonosobo Watu Malang niku. Oh niki bunyaine. Oh ya. Nembe nyambut gawe saka ngendi? Ngaten talete. Kula bingung nyambut gawe perasaan aku ya ora dadi pembantu ning pundi-pundi kok takoni pembantu aneh nyambut gawe pundi. Akhirnya ternyata Bu Fatayat ngucap nyambut gawe niku maksudnya nembe nimbal ngaos saking pundi. Oh iya nembe saking Batur. Oh iya Kali Putih Batur. Oh ya Kali Putih kono. Iya Batur. Sing ngaji aku sing nglakoni aku kok Mbah Putri wae sing rada ngeyel nika wau. Ora apa-apa lah. Akhirnya kalau sumerep asli bentukane Watu Malang sing kados niku wau nika. Nek tiang-tiang kados niku malah biasane ditresnani karo Allah Bu. Soale napa tiange apa ontene nek cara Cilacap blakasuta. Cara mriki? Blakasuta. Ora blakasuta. Cara Cilacap blakasuta. Apa anane? Mulane pancen dadi wong ki ora pareng nyepelekno siji-sijine wong. Soale ngeten ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab kula pundhut saking kitab Nasaihul Ibad, ternyata innallaha ta'ala kata masitatan fisitatin. Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara. Di antaranya kata ma'auliya'ahu bainan nas. Ojo nyepelekke siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau sing disepelekke malah waline Gusti Allah. Sinten niku waline Gusti Allah? Wong sing ditresnani Allah, wong sing diridhoni Gusti Allah, wong sing disayangi karo Gusti Allah. Tenggene kitab Hilyatul Aulia jeneng Nabi ditaleti karo sahabat. Ya Rasulullah, ciri-cirine waline Gusti Allah, ciri-cirine wong sing dimulyake Allah niku pripun ya Rasulullah? Salah satu ciri-cirine waline Gusti Allah jeneng Nabi mangsuli ya kuwi wong nek dipun pirsani praupane baik niku bajune sampai tekan pasuryane kok sing meriksani njur kelingan karo Gusti Allah. Lah kuwi berarti waline Gusti Allah. Dadi Pak ciri-ciri waline Gusti Allah jenengan meriksani seseorang bareng dipirsani wajah kok tek njur jenengan dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah kuwi waline Gusti Allah kuwi. Tapi nek jenengan meriksani wong bareng dipirsani wajah tek kok jenengan kemutan duit blantik niku Pak. Blantik seniki kata werni-werni model. Mula sing jenenge wong dimulyake karo Gusti Allah niku memang sing diwastani diparingi izzah. Lah tapi izzah kemuliaan niku dibagi kalih jare kitab Al-Hikam. Wonten izzatun nafsi kemuliaan yang akan sirna, tapi onten izun layafna, onten kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Izun yafna niku kemuliaan yang akan sirna, musnah. Kemuliaan apa sing musnah? Kemuliaan ning alam dunya. Dados pejabat, dados aparat, niku adalah kemuliaan-kemuliaan pangkat niku izzatun yafna. Kemuliaan yang akan sirna. Wingi lurah sikira dadi lurah sirna jabatane. Wingi presiden saya kira dadi presiden balik maring Solo meneh niku namanya jabatan sing bakalan musnah. Dadi kabeh jabatan teng alam dunya niki kemuliaan ning dunya niku ical. Presiden musnah, DPR musnah, menteri musnah, bupati musnah, nyong karo direwangi Bu ya Allah.
Kadar mung jawab musnah tok yo abot jenengan ki mandan direwangi ben ngajine nganti jam pinten mangke Pak? Jam kasal. Ya Allah, berarti salat asare 5:30. Presiden musnah, menteri DPR, Pak Camat, Pak Lurah mumpuni ora. Nek nyong beda. Nek jabatan ustadzah kira bakal musnah, ora ana purnane, ora ana pensiune. Jadi ora musnah. Sorry ya, DPR. Aizun yafna, kemuliaan yang akan sirna niku adalah pangkat-pangkat teng dunya, jabatan-jabatan teng dunya. Tapi wonten yang namanya aizun la yafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Napa niku? Habibullah, wong sing tresna karo Allah lan ditresnani karo Gusti Allah. Lah wong sing tresna karo Allah berarti wong-wong sing ibadah njur akhirnya ditresnani karo Allah karena ngibadahe diridoni karo Gusti Allah. Mula aja nyepelekke siji-sijine wong. Sakniki Pak, mulyake wong kuwi angel. Wong sing praupane mewah kaya Pak DPR Monesi disepelekke. Apa malih kok sing praupane ino. Wingi kula niku nembe ditegur Pak. Kula salat asar tenggene rest area Banjarnegara nggen daerah Purwanegara. Mereka kan toyane sae-sae Pak. Salat teng mriku lagi panas-panase kula wingi rasane adem banget kula wudu teng mriku. Lah kula pas badhe salat nembe wudu niku wonten bapak-bapak ngangge celana pendek, mbeto buntelan kresek ireng niku jebule isine celana panjang. Tak delok kok kaya mesake tenan. Mergo napa? Saking socane, saking netrane niku kaya pikirane kosong Pak. Sak dawane kula rampung salat ternyata piyambake cekapan wudu ternyata badhe salat asar. Pas akhirnya kula mlebet mobil pas udan deres banget Pak. Sing jenenge tiang maringi sedekahan niku terkadang malah mboten saged direncana Pak. Kula niku ning ati wis ana rasa ternyuh kepingin maringi sedekahan kali tiang niku wau. Kadang-kadang kula niku nek teng perjalanan malah ana bakul Irus. Mertos Irus, Pak? Irus binti Soled. Kadang-kadang kula mboten butuh, Pak. Tapi kok mesake tenan. Kula nggih mboten nonton niatan macem-macem, ora dadak disoting barangan. Sing penting kula tuku, nukoning larisi, malah kadang-kadang Irus siji regane 1.000, Pak. Mergo napa tak luwih pancen. Ning wekdal niku kula cekapan salat piyambake niku simbah mbah niku nembe salat. Udan deres kula matur karo Pak supir, wong kula ajeng mlebet teng mobil mboten beto payung. Kula telepon karo Pak supire. Niki jajal rada dilebetaken tenggene lebete kanopi ben kersane kula mboten kudanan. Kula sengaja langsung badhe mundhut arta. Asistene kula karo supire kula pun teng lebet. Kula lagi ngerogoh dompet ajeng maringi karo mbah-mbah niku wau. Lah ternyata asisten kula matur, "Mbak mumpune badhe napa jenengan?" Kayak kono bapak-bapak mesake. "Oh sing wau ning ngarep tempat wudu nika?" "Heeh." "Mbak mumpuni wau ki wong lanang bapak-bapak kuwi mau pipis ning tempat wudune wong wadon. Malah lebar pipis kok tak delok mung diobat abitno tok." Kula taklon, "Ora cewek, ora." Lah kuwi priye tapi salat? Heeh. Lah akhirnya sing waune kula badhe maringi akhirnya tak urungke, Pak. Saya urungkan niatnya niku. Mergo napa arep tak paringi tapi asisten kula matur ngaten. Piyambake niku cek pipis ning ora cewek mung diobat tabit notok karo slentik diel ngono kuwi. Asisten kula sing cerita. Akhirnya terus ternyata tiang niku julek salat niku ora cewek Mbak mumpuni. Soale pas rengkodal niku kula matur, "Jenengan kok pipis ning tempat wudu? Niki tempat wudune wong wedok." Pancen tak sentak ngono, akhirnya ora kok bercewek niku wau. Langsung dilebokke malih sletingi meneh niku. Akhirnya kula badhe maringi tak urungaken, Pak. Ning sak dawane kula teng perjalanan mikir, kula mikir ngeten.
kok ora pipis ning kamar mandi ya? Jenenge ning pom bensin kan mesti ana kamar mandine. Tapi ngapunten Pak, kamar mandi teng pom bensin kan berbayar 2.000. Lo mikir nemen banget Pak. Boh kaya-kayake bisane ora cewek ora duwe duit. Akhirnya lek pipis ning tempat wudu asal ngetur mawon kuwi. Untung bae ora dijejek karo asistenku. Akhirnya asistennya kalau matur untung ora tak jejek Mbak, mumpuni iya aja dijejek malah soar sawer. Kula mikir mon tekan wengi. Kula mikire niki, oh kaya iki bisane ra cewek ora pipis ning kamar mandi mergo ora duwe duit. Wong teng kamar mandi niku mesti kudu bayar 2.000. Njur kula kok kula mboten sios maringi ya. Kula niku getun, Pak. Kula mboten sios maringi mung hanya gara-gara kula mireng saka asistene kula niku wong ora cewek njur salat. Kula kok malah mikir, kok kula sok suci temen. Kok kula niki sok paling bener temen. Mau ngarep kantun maringi kok dadakan dinilai saka cewek orane. Malah kula nyalaken awake kula piyambak. Soale memang Bapak Ibu wonten diriwayataken saking akhinal kiram Bapak Kiai Toha Abdullah santrinipun Gus Baha wonten inggene Bojonegoro. Niku diriwayataken biyen taun 1993 anu niki ngajini sampai jam 5 sore kan? Ya mung takon tok aku genahno karo sampean. Niku memang ada dijelasaken teng kitab Salafus Soleh, kitab-kitab wong alim bahwa ada nabi yang sampai hari ini niku tesih sugeng. Nabi sinten niku? Nabi Khidir alaihissalam niku yuswane pun 8.000 tahun lebih Pak. Diyakini Nabi Khidir niku sampai detik hari ini tesih sugeng Pak, tesih urip. Lah Nabi Khidir menika memang wonten ciri-cirinya. Salah satune ciri-ciri Nabi Khidir niku nek wonten teng pengajian acara kerukunan niku rawuh, Pak. Ning rawuh niku mesti tenggene dinten Sabtu, tenggene keterangan kitab niku. Dinten Sabtu tenggene sing kathah sumbere banyu niku Nabi Khidir. Lan ciri-cirine Nabi Khidir salah satunya adalah ngapunten jempol astone ngen tengen niku mboten nonton balunge Pak. Dadi rada kenyul-kenyul. Kenyul-kenyul iki cara kene apa? Kenyil-kenyil. Terus ciri-cirine Nabi Khidir niku ternyata jempole astone niku mboten nonton tulange, mboten nonton balunge. Dadi nek jenengan kok rawuh teng pengajian satu ketika dinten Sabtu kok ning pinggire kali utawi tenggene pinggire sumber kok wonten piantun sing mboten jenengan kenali, jaken salaman, Pak. Nek ngejak salaman tulung rada dipitek jempole. Kok nek monine klothak dudu Nabi Khidir niku. Tapi nek rasane kenyul-kenyul, lah Nabi Khidir Pak jaluki donga. Lah ternyata diriwayataken biyen niku wonten salah satunggaling kiai tenggene Pasuruan Jawa Timur, daleme niku sering dirawih Nabi Khidir. Njur wonten salah satunggaling santri saking sarang niku rawuh wonten ing daleme Pak Yai teng Pasuruan niku tanglet, "Yai, kula niki dipun paringi pirsa ngendikane riwayat bilih Nabi Khidir niku sering rawuh teng daleme panjenengan." Napa nggih? Iya Lek, Nabi Khidir niku sering rawuh mriki. Napa kula nggih wong kula kados niki ya saged kula kepanggih kali Nabi Khidir, kula ngalap barokah nyuwun dongane. Iso Lek, iso. Napa syarate? Pokoke ngesuk saben dina Jumat sampean kudu teko rene, rawuh ning gone gubuku kene kanggo penerima tamu. Pokoke nek ana tamu kok praupane rada sae dicucup astone jaluki donga. Oh ngaten Yai? Heeh. Santri niki mikir, jebule ketemu Nabi Khidir niku gampil. Mung kantun nunggu karo nerima tamu dina Jumat. Ora ning pengajian soale, karena nek pengajian lah pancen rawuh dinten Sabtu. Nah niku teng dalem dinten Jumat mesti nek rawuh Nabi Khidir. Sing akhire piyambake niku dinten Jumat dados penerima tamu. Ana sing praupane ganteng langsung cucup astone suwuni donga. Wonten tamune Pak Kiai jenggote rada dawa cucup astone jaluki donga. Wis pokoke wajahe mentorong bersinar, wong ahli wudu nggih langsung dicucup. Dados ciri-cirine wong Islam ahli wudu mesti wajahe mentorong, Pak. Tapi nek wong Islam kok wajahe rada budak, kuwi ahli tayamum kuwi.
wudune nganggo lebu Pak dadi rada butek sithik ana sing basuryane rada luas cucup astane jaluk itu kok dan ternyata pas lagi dinten Jumat mertamu niku ana salah satunggaling tamu rada nyeleneh pas ngarepke salat Jumat piyambake niku mertamu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terus pundi Pak? Kula badhe kepanggih kali Pak Yai. Niki pun 10:11. Sekedap mali Pak Yai njur badhe ngimami salat Jumat. Niki koyoke jenengan ya nek kepanggih karo Pak Ki mangke bakdo mandhap salat Jumat. Ora Lek. Kula kepingin kepanggih karo Pak Yai sakniki. Jenengan kok kandan-kandanane angel. Niki badhe minggah salat, menawi badhe kepanggih nggih mangke. Oh ya wis lale, aku tak pamit ya rono jenengan angel omongane kok. Akhire tenanan niku tiange jur kondur mboten sios kepanggih kali Pak Kiai. Ternyata sampai sonten sampai maghrib si santri niki mboten ditimbali karo Pak Kiai. Akhire piyambake sowan teng Pak Yai ngendikan, "Ngapunten Yai, Nabi Khidir pun rawuh napa dereng?" Wis. Loh, kok kula mboten ditimbali? Ya arep tak timbali piye wong Nabi Khidir mbok usir karo sampean? Oh sing mau nika. Iya. Loh, wong niku badhe ngajengaken salat Jumat, tak paringi pirsa Lek. Sampeyan nek kepingin ketemu Nabi Khidir syaraté kuwi bersih atine, apik lakune. Nek jenengan kok pikirane kotor, ya ora iso ketemu karo Nabi Khidir. Ditoto niate ati nek kepingin ketemu Nabi Khidir. Akhirnya tenanan ya wis ora usah getun sampean Lek. Sesuk dina Jumat dadi sinoman meneh nampa tamu sing akhirnya tenanan dinten Jumat ditoto atine malih supaya bener-bener Lek iso ketemu karo Nabi Khidir alaihissalam. Dinten Jumat tenanan sing gagah cucup astone, sing alim ketoke ngalamat-alamat alim cucup astone suwuni donga. Tapi ternyata satu pagi niku si santrine niki rada sayah lek nampi tamu akhirnya keturun Pak jam 10 esuk bareng keturun pas piyambake melek-melek niku wonten sing gugah mas nggih santrine njur kaget tangi ngucap ten napa nggih Pak kula niki badhe kepanggih kali Pak Yai. Lah santrine kaget niku tiang kepingin kepanggih karo Pak Kiai tapi karo nggawa asu. Asune kalih Pak agung ageng munggah terase Pak Yai niku njur kocos-kocos niku ilere asu. Jenengan badhe kepanggih Pak Kiai? Nggih Mas. Ya karo asune barang. Heeh. Loh, apa jenengan ora iso petal karo asune? Ora iso. Niki asu kesayangane kula penjagane kula. Ngapunten nggih Pak. Napa jenengan ki ora pernah ngaji ning TPQ ngono kuwi? Apa jenengan ki ora ndek tempat ngaji ning dusune jenengan sing jenenge najise asu sak keringete sampai wulune sing teles ki ngandung najis. Nah, kok jenengan arep dadak ketemu karo Pak Kiai ngrepoti jenengan karo Pak Kiai tapi kula kepingin kepanggih ora iso nek ora karo jenengan ki mung seorang saja. Pokoknya kula ya karo asun arep sowan niki karo Pak Kiai. Wis jenengan ki ngapunten mboten saged jenengan ki gawe repote Pak Kiai. Wis ora usah mawi dadak sowan-sowan ngono kuwi. Oh ya wis Lek, angger ora iso ketemu karo Pak Kiai, tindak akhire bareng ngantos sonten niku santri ora dipanggil karo Pak Kiai, piyambake sowan malih karo Pak Kiai. Pak Kiai, Nabi Khidir pun rawuh napa dereng? Wis Lek. Loh, kok kula mboten ditimbali arep tak celuk piye? Oh Nabi Khidir mbok usir karo sampean kok. Lho sinten Nabi Khidir sing nggawa asu kae mau? Pak Yai ngapunten kula tak tanglet kali panjenengan. Kabare Pak Kiai niku mboten pernah duka karo sinten kemawon. Tapi ternyata santrine tanglet ngeten iki. Pak Yai, kula niki nggih awon-awon ngeten iki pernah ngaji. Salah satu syarat dadi wali niku adalah njaga kesuciane wudu. Wudune batal ki kudu wudu meleh. Niku syaratnya dadi wali. Lho kok niku wali nun sewune ngapunten jarene Nabi Khidir kok nggawa asu lagi wali mawon ora pareng kok nak najis sampai batal wudu kudu wudu meleh. Lah kok niku Nabi Khidir kok nggawa asu niku pripun Pak Yai? Nggih Lek tak paringi pirsa
Sing jenenge najise atine menungso ki paling angel diilangi. Najise asyuk iso bisa disuceni, tapi najise atine kowe saka sifat sombong, najise atine sampean saka nyepelekke sapadaning menungso, kuwi angel lek disuceni. Dadi sing jenenge Nabi Khidir niku ketika kok perupane kaya pengemis ya ora ngemis, piyambake nggawa najise asyuk niku ya ora ketempelane najis. Dadi sampean kuwi ora iso ketemu Nabi Khidir mergo napa? Mergo sifat najis atine kowe kuwi mau sing ora kena diilangke. Mergo napa? Nyepelekke sepadaning wong. Kula panjenengan sedaya mboten parang nyepelekke siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau adalah waline Gusti Allah. Ketoke wonge blaka suta apa anane. Ning jebule ternyata piyambake waline Gusti Allah ya ora ngerti. Kula kenapa kula panjenengan sedaya lek ngaos ngaji menika disebut berjuang teng dalane Gusti Allah sebab belajar ben iso mulyoke siji-sijine wong. Ya muga-muga kula panjenengan sedaya termasuk tiang-tiang sing ditresnani karo Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yo nyambut gawe. Sholatullah salamullah ala yakin Pak ngawasnya sampai jam gangsal? Masya Allah minggah jam kali mandap jam gangsal berarti ngawasnya 3 jam. Berarti Piai Pasuruan keng geragas yo ngaji kok 3 jam mriki wonten Pak Kiai ceramah 3 jam wonten. Masya Allah Kiai sinten Nyong mumpuni ceramah 3 jam iki ngundang apa ngontrak jenengan. Jeng Nabi dawuh arbaatun min kanzil jannah, ternyata surga punya 4 perbendaharaan. Basa sederhanane perbendaharaan kuwi tabungan. Basa Cinane tabungan kuwi celengan. Celengan. Ternyata swarga niku duwe sekawan celengan, Pak. Salah satunya yang pertama ikhfa'us shadaqah. Saya ulang. Ikhfa'us shadaqah. Tulis. Sedekah. Ibune ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Nggawa pulpen napa mboten? Ya Allah, lah ngaji gawane napa? HP. Pantesan HP-ne kebak gambare mumpuni. Jaman saniki pancen ora ana ora nyekel HP, Pak. Bayi lahir mau nyekel HP. Mbah Nini nyang alas yo sangune HP, tangi turu mapan turu nyekele. Ya muga-muga HP-ne sing manfaat Allahumma. Bapake. Assalamualaikum. Bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Kula tanglet tenanan, jenengan ki serius ulang. Bapake ngasta buku mboten? Mboten. Beto pulpen mboten? Orang gawa buku kok gawa pulpen, pundi pulpene? Dalam kejagongan. Ngalamat. Ranyandak pikiranku ranyandak. Itulah kena apa? Nek teng pengajianmu baleke mesti sering ngundangi ibu-ibu. Selanggar wong lanang sekali diundang blesate jawabannya adoh banget pancen.
ra nyandak pikirane aku. Ya wis, sing ora ngasta buku ora nggawa pulpen ora masalah, Pak. Kula mboten wonten niatan mucali jenengan. Alhamdulillah mudah-mudahan sampai lancar mangke dumugi acara ning purna tetep lancar barokah Allahumma. Amin. Mboten sios udan nggih, Pak. Lau panitia rada ketar-ketir kawit enjing wis udan. Ndalu ya udan deres. Mumpuni dugi mriki ya kletas-kletis grimis. Lah saniki mboten sios udan nggih? Jujur mawon nggih Pak DPR, Pak Camat, Pak Lurah, Bapak Ibu sedaya, memang alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyune rasa ngece. Ki aku ngomong tenanan. Lek guyu kaya ora ngandel karo aku jenengan ki, tak ulang. Kula niki saestu saged ngendheg udan. Cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan, udan ora udan kabeh kersane Gusti Allah. Cuma niki pancen wau kan kula munggah grimis, Pak. Njur bareng kula pun mulai mukadimah terang. Kula niki saged ngendheg udan, jenengan bae sing ora ngandel karo aku. Shallu ala Nabi Muhammad. Celengane swarga pertama ikhfaus shadaqah. Sedekah diam-diam. Memang saking salah satunggal sifatnya Gusti Allah geniku Al-Ghani yang artinya Gusti Allah Maha Kaya Raya. Di antara kita ada orang-orang yang memang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang diluwihno hartane, ya rasa mami dadi marakno tinggi hati, buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang tiap tahun haji, umroh berulang kali, gak usah sombong dong. Sing gelange selengen nganti tekan kelek, tumpakane motore PCI karo NMAX, gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar, umai lantai swidak rolas, gak usah sombong dong. Yang diluwino hartane lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Sing dadi bupati rasa sombong Ti. Sing dadi camat rasa sombong Map. Sing dadi lurah rasa sombong Lur. Kenapa kita nggak boleh sombong? Soale semakin kita sugih semakin ngertos jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe gede. Tanggung jawabe wong sugih kudu ngerti zakat itu terikat haul dan nisab. Infak itu terkait keadaan dan kemampuan, tapi sedekah tidak terikat dan terkait apapun siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita. Hayu sing seneng sedekah. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing rada sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Hayu sing seneng sedekah. Sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayah. Saapik-apike sedekah linafdil hayah, sing bisa kanggo nyambung nyawa. Lah maaf ya kalau di sini ada yang bukan NU. Wong NU niku terkenal dengan delo-delo selamatan, delo-delo selamatan. Mriki wonten selamatan, Pak? Diwastani napa nek mriki selamatan? Selamatan. Nek cara nggih kula Cilacap kepungan. Sami orang ngucap kepungan. Benten kendurenan, kepungan. Wong apa? Saged mawon. Dadaan kari. Ora mek bancaan nek cara Temanggung bancaan. Mriki nggih sami bancaan. Bancaan. Nek basa Temanggung paraang kan ngono, Pak. Paraang bancaan. Bal-balang nang lapangang wis mangang kang. Mulane bahasa Temanggung ki nyong karo samang. Nyong karo samang. Bal-balang nang lapangang karo wis mangang. Apal wong setahun 8 bulan bisa dadi mantune Ki Usman Ridho aku ki. Ternyata niki tekan apa ya kok dadi tekan kono, Pak? Oh ya, Bancaang. Selamatan kepungan wong NU niku bentar-bentar selamatan, bentar-bentar selamatan. Anake mantu selamatan, putrane sepitan selamatan, bayari tanah selamatan, anake meteng
Slametan, meteng meneh, slametan meneh. Del-del slametan, del-del slametan. Tak pikir-pikir Bapak Ibu, janjane nasi berkat niku ya monoton ngono-ngono kutok. Malah kadang-kadang nang ilate bocah jaman seniki ra nyambung. Ora doyan jaman seniki mangan bacaan niku wau. Nggih napa mboten? Jan bocah jaman seniki nek ora seblak ora enak. Kula wau sak dawane saking Kecamatan Batur Banjarnegara lewat sumber dalan anyar nika. Dugi mriki kula sepanjang jalan kuwi weruh ana jambu kluthuk, Pak. Do mateng-mateng kok ora ana sing do mangan. Padahal zaman biyen zaman kula cilik ora ana jambu kober tuwa, ora ana jambu tuwa. Sing pentil-pentil tak klethaki, Bu. Yo rasane enak-enak mawon. Antara bocah zaman biyen karo kampret codot, lebih banter bocah ketimbang codote. Codot milih nek burung mateng ya urung dipangan. Lah jaman sengin ora ana jambu kok bertuwa. Sino mun diklethaki ya doyan, Pak. Bong golek jagung doyan mbiyen. Babal pirsa babal mboten jenengan. Nangka sing tesi pentil diklethaki tutul-tutul uyah. Yo enak mawon. Kula niki jamani, Pak. Bocah jaman saniki ya Allah, kon mangan yo angel, isine jajan mawon. Kula pantes mawon sak jaman saniki niku penyakit bervariasi, Pak. Saestu ketoke badane sehat. Ning dipakani ayam lehor mawon. Akhirnya nopo kata suntikan-suntikan malah penyakit sak macem-maceme sakniki. Jaman mien nyatane ngumure dawa-dawa badane sehat. Maca Quran biyen ora nganggo kaca sambung, pangrungon gronone pangambunge ya tesi cethok. Sampai zaman biyen 90 tahun tesi sehat-sehat. Wong biyen niku masyaallah jan ayu-ayu banget, Bu. Mung ngangge tapih. Iso tapih mboten, Mbak? Napa nggih cara mriki? Blebetan jarit zaman biyen. Mung nganggo tapih blebetan jarit mun luwes. Saniki ora ana wong tapihan, wong lemu-lemu kabeh. Wong lemu saniki umpamane dikritik niku, iya pancen aku lemu, ya piye meneh ora lemu wong niki mergo kabeh ngono kuwi. Alasane ya padahal mangan bae. Kula sing mboten kabeh ya lemu kula. Ya mergo napa mangan bae, Pak. Jaman saniki masyaallah panganan niku macam-macam variane, tapi sing akhirnya karena terlalu banyak zat kimia, mula macam-macam penyakit masyaallah. Padahal, Pak, bancaan niku ya panganane ngono ora ngono. Tapi jangan salah, ono nilai filosofinya. Bancaan tenggen kula Cilacap sing rada mentereng ya nasi tumpeng ayam mingkung tiang nembe sedok kestripakan. Sami kali mriki. Sakjane ya sing ora gawe nasi tumpeng ayam mingkung ya ora apa-apa, kemampuane wong dhewe-dhewe, Pak. Cuma nek tenggenan kula nasi tumpeng ayam ingkung tiang kok nembe sedok, wah nek ayam ingkunge kok mung siji dibagi wong sak dusun. Wah, ngalamat nggo bulan-bulanan, nggo rasan-rasanan wong, Pak. Pindah kula teng Temanggung, ternyata teng mriku ayam ingkung setunggal dibagi wong sak desa. Kula batin, kula ngucap, "Oh, niki lempere mriki diwadahi plastik nggih, Pak." Kula matur karo mertuane kula, "Mboten niki sanes lemper. Niki nasi tumpeng ayam ingkung kok mung sak cuwil." Nek tenggenan kula, Pak, ayam ingkung niku minimal sak menten-menten niku sak bandulane berkat, pancen ya modale kathah. Ning ya sing ora gawe nasi tumpeng ayam ingkung sakjane ya ora apa-apa, itu kan cuman makna filosofi. Filosofi ngono nek urung nginum klopo pancen kados niku, Pak. Jare lambene kesleo. Pintel matur panitia, oh urung nginum klopo ya cangkeme kesleo. Baru kali ini ana jaman nyangkem-nyangkem ke mumpuni ke. Wong kono kowe iki. Untung aku ora tersinggungan, untungnya si bocah aku Pak ora apa-apa dicangkem-cangkemno. Asal sampean puas. Filosofine nasi tumpeng kuwi bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor kuwi melingkar, ternyata Bu, wong urip ning donya ki melingkar muter. Dina-dina ya ketemu ning ngono tok, Pak. Salat ngibadah golek rezeki golek jodoh golek ngilmu sarawung karo keluarga sarawung karo tangga muter ngono tok gawe umum ya bentukane ngono-ngono tok, Pak. Sajane urip ning alam donya ki mboseni banget sakjane ngono tok dina-dina
Nih senajan muter ngisore tumpeng ki melingkar, satu titik pucuke madhep dhuwur ki tumpeng, artinya dina-dina muter golek ridone Gusti Allah kang Maha Siji. Mula lancipe pucuk madhep dhuwur. Mula jodhone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Lah mriki tanggene Watu Malang ayam ingkunge sikile ditekuk napa slonjor? Oh ditekuk. Sing slonjor anu sikile semutan. Slonjoraken mon mboten napa-napa. Lagi slonjor langsung ditekuk. Aku lagi orang rasani jenengan Yusartina, ya Allah. Langsung ditekuk. Jenengan slonjor apa bung dudu ayam ingkung. Ayam ingkung sikile ditekuk kuwi nggambaraken wong sujud karo Gusti Allah. Dadi nasi tumpeng ayam ingkung dina-dina muter urip ning alam donya golek ridone Gusti Allah ya sujud salat. Dadi wong gawe nasi tumpeng ayam ingkung kuwi ngelingaken kon salat. Lha nggo slametan ora salat. Ki ora uli maknane kuwi. Mriki wonten wong slametan tapi ora salat, wonten? Wonten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Pecine warna apa? Warna ireng. Padahal yang jenengan ya kupluke ireng barang. Mula nasi tumpeng ayam ingkung jaman seniki pun bergeser. Sakniki diganti mentahan, Pak. Sami kali mriki. Nggih kula wonten, Pak, slametan diganti mentahan. Napa hukumnya ya boleh. Misalnya kadang-kadang rada ribet pancen nasi tumpeng ayam ingkung niku diganti mentahan, nasine tumpeng dadi beras mentah. Betul? Ana kecape, ana minyak gorenge, ana tigan mentahe, gula kopi teh lengkap. Ayam ingkungnya diganti dadi super mie rasa ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh. Kan wa khairu sadaqah linafdil hayya. Saapik-apike sedekah sing kena nganggo nyambung nyawa. Jenengan sing ora iso gawe nasi tumpeng ayam ingkung karena kemampuan. Ana sing ora ndek jabatan, ada ngilu, ora ndek duit nggo sedekah. Aja bingung-bingung. Hanya di agama Islam sedekah ki paling murah. Saking murah sedekah, Nabi dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Dadi sing ora ndek duit, ora ndek bondo, ora ndek nasi tumpeng, ora ndek ayam ingkung kok kepingin sedekah, nyengir. Nah, langsung praktik jenengan karo kula, nyengir ki sedekah. Asal nek ketemu saka listrik ya rasa nyengir jenengan. Bahaya ki jenenge nyengir-nyengir dhewe. Mumpuni aku arep takon mumpuni. Nggih, takon napa? Kula niki wajahe asline jarene pancen judes. Kula niki nek meneng tok ketoke medeni. Mula jarene bapake kula memang saka penjuron, saka lahir kula niki wajahe wis angker kaya kuburan mumpuni. Piye mumpuni aku ora iso takon karo wong. Ketika jenengan ra iso nyengir, mergo pancen dasar wajah asline judes, minimal ketemu wong kuwi manggut. Ketemu tangga minimal senyum. Ora iso takon, ora iso basa-basi mergo introvert. Pendiam pancen wonge ora iso basa-basi. Minimal nek ketemu tangga manggut. Ketemu wong ya senyum. Atus niku modele. Itu namanya sing dimaksud senyume jenengan dadi sedekah. Ketemu wong kita kon. Sampai-sampai Gusti Allah memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan langsung ayat Quran ing tubdus shadaqati fa ni'mahia. Sedekah yang diumumkan itu baik. Sedekah nek diumumke hukume napa? Boleh. Jaman seniki kan kathah Pak, nek pengajian, pembangunan TPQ, pembangunan masjid niku bendaharane cerita karo masyarakat si A sekian, si B sekian. Kaya contoh pengajian hari ini. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara ingin menyampaikan agenda kita warga Pasuruan nanggap mumpuni itu sudah terkumpul dana sebesar 42 juta rupiah. Umpama 42 juta rupiahnya yang 40 juta niku mutlak dari swadaya masyarakat wonten ing Pasuruan. Yang 2 juta niku memang sepisan DPR do maringi sumbangan alhamdulillah. DPR Suwondo 500.000, DPR Jumini 500.000, lurahe 1 juta. Umpama ya Allah, lurahe langsung pucet. Lah niku diumumkan camate pancen ora
Nenek Pak Camat kan PNS, beliau benten kali DPR. Kalau camat beliau kan ASN Bapak Ibu. Namanya camat Pak, niku gaji sebulan cuman 7 juta. Sebulan, itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Nggih, urung skincare ketua PKK barang nggih Pak Camat nggih. Kalau DPR lah insyaallah dana aspirasi kata. Lurah yen dadak kadul bengkok barang ki Pak. Onten bengkoknya mboten tahun jenengan Pak Lurah. Alah ya Allah melas banget pancen gering pantesan nggih Pak. Jebule bukan kula sing ketemu, ora ketemu bojo garingan, lurahe sing garing. Pak Camat ora ana bengkoke mesake tenan ya Allah. Dadi DPR Suwondo 500, DPR Jumini 500, lurahe 1 juta. Diumumkan. Dadi sing 40 saka wargane, sing 2 juta niku DPR karo Pak Lurah. Apa hukumnya sedekah diumumkan? Jare ayat Quran boleh. Tapi niatnya untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, mbedidil, bakhil, kikir, kucren jelantir, kaya upil kudanil. Nah, kuwi sasarane kuwi. Kadang Bu, wong pelit niku nek ana wong sedekah, bukannya hatinya tergerak, tapi malah dhek ngomong Allah. Tak ulang. Wong pelit Pak, sipate wong pelit. Nek ana wong sedekah melu nyumbang ora tapi nyidra. Modele kados niku. Contoh umpamane, mireng Pak DPR karo Pak Lurah sedekah. Si pelit niki ora sedekah tapi ngomong lho. Jare DPR awe mu 500. Leh. Nek lagi nyalon iya pancen teko rene. Dana aspirasi dijanjek-janjekno bareng pengajian sedekah mu 500. Leh. Aku ya nek dadi Jumini karo Suwondo lek sedekah ya rasa mono ben esuk nyalon dadi meneh kudune minimal 2 kali lipat 500. Aja dikeploki sik niki kan wong pelit sing ngucap. Dadi wong pelit ku nek ana wong sedekah boro-boro matur nuwun. Nek ana wong sedekah dhereke ora nyumbang tapi malah ngomong Allah. Mongatus minimal 2 kali lipate. Aku nek dadi nek. Lho iya, wong dadi DPR burung mesti maringi apa maneh nek ora dadi DPR. Sipate wong pelit ngono kuwi kadang. Melu nyumbang ora ana wong sedekah boro-boro matur nuwun tapi malah nyidra. Ana wong kene ngono kuwi, Pak. Wong pelit ora melu sedekah ngomongnya Allah. Onten Pak? Onten? Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Warna ireng. Sorry ya. Sembarangan jenengan nggih. Kerudung ireng ora mumpuni tok. Mbak Ayu tuh gini. Bu Iroh akeh kerudung ireng. Dadi anggere wong pelit ora melu nyumbang tapi nyidra kerudunge warnane ireng, klambine warnane kok perasaanku mulai gak enak. Jeneng ngarani sapa jajal? Sing cetha, wonge jagong apa ngadeg? Baru kali ini. Ana pengajian bunyi ini nggo tumbal. Untung aku wonge ora tersinggungan. Nek tersinggungan mikir tak gletano tak tinggal mulih. Wong amplape wis tak tampani. Sedekah diumumkan itu boleh untuk syiar, untuk rangsangan. Tapi lanjutannya ayat, sedekah diam-diam jauh lebih baik. Kenapa? Karena nek sedekah diumumkan niku rada samar pancen. Samare kecampur pamer. Tapi kan masalah pamer urusane dhek karo Gusti Allah. Umpamane DPR pamer ora apa-apa ngarep go nyalon meneh. Urusane DPR pamer orane. Jenengan narik sumbangan Pak nggih gawe masjid umpama. Sing sugih niku ngomel-ngomel mawon, sumbangan dela-dela sumbangan. Wingi masjide tepekine gari nanggap mumpuni ya sumbangan meneh. Kok marah-marah tapi tetep maringi sedekah, sedekahe ditampi, marah-marahnya enggak usah ditampi. Ya marah-marah kan urusane dhek karo Gusti Allah. Ikhlas niku kan nun sewu ketemu mburi. Nek wis maringi marah-marah, asal ora dieling-eling malah dadi ikhlase niku wau. Masalah pamer orane urusane dhek karo Gusti Allah, tapi nek ana wong sedekah
kok diumumkan rada samar pamer, maka ayo kita sing cilik-cilik niki Pak, ora usah mawi kudu dadak sedekah gede diumumkan nggo siar, ora usah rapopo. Tapi wong kula jenengan wong dusun biasa cari celengane swarga dengan cara sedekah diam-diam. Tindak teng masjid nyangking 2000 cemplungke teng kotak amal. Ketemu cah yatim maringi, aja mumuk haram tok. 2 minggu sepisan ketemu cah yatim karo maringi 20.000, rono nggo jajan. Ora usah diomong-omongke karo Pak Like. Nek diomongke Pak Like malah kuwi duit malah nggo judi slot. Aja ngomong-ngomong. Maringi sedekahan. Kirane Pak Lurah kepengin duwe ifau sedekah celengan swarga, Pak Camat barang pengin celengan swarga, rawuh dugi tenggone Mbah Rondo. Ki guyune jenengan ki pikirane ora apik niki Pak. Maksude teko nyanggone rondo begini Pak. BLT karo PKH ki terkadang maaf ya, sing nerima malah dudu sing miskin. Kadang-kadang sing sugih malah sing nampa. Sing mampu malah sing nerima. Nggih. Tak paringi pirsa ya, kenapa kok terjadi begitu? Terkadang sistem yang diinput oleh atas mereka sing ngurusi BLT niku masuk 5-10 tahun sadurunge. Dadi mbiyen kuwi si wong melarat Pak, dilala putune kerja ning luar negeri, dadi mulyake wong tuane sing akhire dadi sugih, ning wis kedaftare niku miskin tetep nampa. Sing akhire masa ya Pak Lurah matur ki jatahe jenengan diparingaken karo kono. Ki ra iso seperti itu karena napa memang ana daftare. Tapi si miskin sing melarat kadang melarat anyaran. Melarat anyaran, si nyuwun ini si nyuwun itu kae karo aku ya melarat aku njaluk padahal gelange ya ana, anting-antinge ya cemantrel. Ini jenenge melarat anyaran kuwi. Ngaku-ngakune dadi wong melarat. Sing akhire Pak Camat utawi Pak Lurah bilang sama istrinya, "Bu, aku kok nek teko nyanggone rondo kok kaya-kayane malah dadi fitnah." Soale apa bapak-bapak kene ya pancen pikirane ora apik karo aku. Dadi nun sewu Bu kae ana daftar, tapi piyambake kok BLT ora nampa karena daftare ora nono. Tulung Bu, gawanen ke beras sekintal nyanggone Mbah Rondo. Akhirnya Pak Lurah ngongkon garwane, mergo napa jenengan pikirane ora apik. Akhirnya perintah karo Bu Lurah ketentotan karo nggawa beras sekintal nyanggone Mbah Rondo. "Mbah nun sewu, kula diutus kali ayang embebe kula." Anu Lurah selamat. Kula diutus sowan mriki supados maringi wos niki Mbah sekintal. Soale ngapunten jenengan kan mboten kedaftar BLT. Padahal jenengan daleme ya ngapunten pancen gubuk reot. Tapi karena mboten kedaftar dados niki Pak Lurah meneng-menengan nek sedekah karo jenengan wos sekintal. Ora usah ngomong karo adine jenengan. Nek ngomong karo adine jenengan malah didol kilonan. Aja ngomong-ngomong. Ke. Ternyata pancen ini ya Mbah Rondo nampa sedekahan saking Pak Lurah mergo ora kedaftar BLT. Lah Mbah Rondo seneng banget ngucap karo Bu Lurah, "Ya Allah, ya Rahman." Seneng tenan rasane ya Allah. Duwe lurah padha pengertian karo masyarakat. Pancen iya duwe anak akeh ya bubar kabeh Bu Lurah ya Allah. Lah kula seniki ratang runtung kiambekan ning omah ngene iki ya Allah. Wis ora iso golek rejeki meneh wong kula niki ya Allah. Ngajak sedelo dengkule kenceng kempole manteng ngene iki ya Allah. Sampai wingi mangkat maring masjid ora tekan-tekan. Jebule nganggo kathok bolongan siji nggo sikil ora Mbah Lurah ya Allah. Pantesan keserimpung bae. Mulane kula niki mergo ora ana sing golekno nafkah. Kula jane ya iri karo sing padha nampa BLT ya. Tumpakane sekupi numpan-nampane BLT. Lah kula sing omahe arep ambruk ngene iki daya ngetan cagak ngulon. Lah kok malah ora nampa ya. Arep demo-demo kepriwe karo lurahe. Ngomong ngene iki wis ora genah rasane ya.
Ora nyono jebule jenengan tindak mriki Bu Lurah. Malah karo nyangking berasa kintal data ketentotan ngene iki ya. Nggih matur nuwun niki alhamdulillah. Berasa kintal berarti orang wulan ora mawi dadak nempur ya. Sampai kena maring kaki selamat lurae. Jebule Pak mung nirokke suara mbah-mbah niku gawe kesel Pak lambene kene pancen celong ngene iki ya. Wong ngene iki dengkule kenceng tenanan pancen Pak. Mulane matur nuwun sampekna karo Lurah Slamet kae ya. Matur nuwun wis gelem maringi sedekah muga-muga sing barokah. Melas nek ora didongakna kaya kae ya. Melake ketemempel karo sound system ya. Lek sedekah meneng-meneng niku wis entuk celengane swarga. Ben sing diumumaken sedekah sing gedhe-gedhe, DPR sing ndek pejabat. Kita masyarakat biasa-biasa mawon gampang Pak lek mados celengane swarga. Nyang masjid nggawa nyangking duit 2000 5000 niku insyaallah ndadosaken celengane swarga. Allahumma. Nggih ngomong-ngomong pun jam berapa sekarang Pak? Jam pira? Jam kalih. Oh, jam kalih waktu Indonesia Pasuruan. Dados Pasurane mriki jame benten karo Pasuruan Jawa Timur, Pak. Ngoten mriki tasih jam kalih. Berarti wong Pasuruan pinter. Pinter ngapusi. Ternyata wis jam 3:30 lewat. Ya Allah. Kalau wau mulai pengajian nembe salam niku jam kalih, Pak. Lah niki sudah jam 4 kurang 20 menit. Ya Allah. Berarti lek ngaji niki wis sejam 40 menit. Berarti insyaallah pun cukup nggih, Pak? Dereng. Sing nyukupaken Gusti Allah. Sing krasa dereng cukup nanggap dhewe. Grimis meneh to, Pak? Alarm niku, Pak. Dimulai dari grimis, diakhiri di grimis. Gusti Allah belani nyong kowe. Dan tenanan ki pas banget tahu pas salam tesi grimis ngaji alhamdulillah terang niki grimis meleh ta Pak. Nah nyong kan wis ngomong nyong ki bisa ngendek udan. Jenengan wis ora ngandel karo nyong ki. Bareng ngajine rampung ya udan meneh kowe. Mantune Kiai Usman. Alhamdulillah niki sajane kula badhe matur celengane swarga wonten sekawan tapi nembe sepisan mawon nembe setunggal lek menjelasaken pun sejam 40 menit Mas Kak niki sing telu kula paringi pirsa panitia Pasuruan nabung nyelengi meneh nggo esuk dirampunno nganti telu kuwi nggih sale urung rampung ben esuk teko rene mali Allahumma inilah kami panitia Pasuruan tepuk tangan dulu dong buat panitiane masyaallah turun sangat atas sedekah panjenengan damel panggung semewah niki sampai damel acara gedhen wau sing rawuh niku jare ketua panitia Pak Kiai Mukhalim niku sing rawuh sekitar 2750 Mulane ya pantes nek jenengan wonten sing ora keduman senek nyuwun pangapunten, mboten keduman kursi palunggahan kanthi sakeca nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah, tapi didongake sareng-sareng panitia dan warga Pasuruan kita saya hadir mriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang sholih-sholihah, dijauhkan dari segala wabah musibah, dadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Saya harap 2 menit mohon sekedap niki sak mangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Mboten kula mboten mantun mimpin doa. Sak gagah-gagah kula iso ceramah tapi kula tetep santri. Kula namung sak derma santri dados kula tak ngalah barokah doa saking Bapak Kiai wonten ing tlatah Desa Pasuruan menika sumangga Mbah Yai Pak Yai Pak Ustadz matur nuwun rawuhipun kersa amberkahi posan dinten menika Bapak Camat matur nuwun Pak Camat rawuhipun Bapak Oni Wiono matur nuwun sampun hadir kanthi langsung sing ali-aline sakeong-keong Bapak Jumini
suami Ibu Jumini, Pak Lurah Binangun, Pak DPR Suwondo, Pak Ibu Lurah Jumini, Ibu Lurah Jumini. Ya Bu Lurah barangan pancen. DPR Jumini matur nuwun, Pak Lurah matur nuwun, Pak Lurah ngapunten kata guyonane ya Allah, digering-geringaken barangan jajal ngene ngucap. Maafkan aku ya Lur, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Sapi paredoa mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodolir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Sumangga samangke doatipun imami kalian Bapak Kiai napa dene Bapak Ustadz Syafaat kagem derek amberkahi doa sumangga saking kula sedaya panjangke papunten ingkang kathah usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.